Mas. Piye? Duwe paket dapur apa sing murah? Paket dapur sing murah, Heeh. 5 juta oleh loro, Mas. Lah aku engko oleh apa kok Nomor loro siji Yo. ya gawe ning dapur nggih mangan to, Mas. Meja makan, kursine empuk iki. Iki apa jenenge iki? Meja makan, Mas. Meja makan kok kene iki rupane. Iki marmer motife. Oh, motif marmer iki. Bahane kaca. Kaca. Kaki-kaki full besi, Mas. Oh, iki sing kekinian ngono kae iki. Ora usah samar panasen bokonge. Piye? Lah nggon lungguhe empuke, Mas. Wah, neng busane. Iya no. Iya, dan cocok lek iki. Iki nomor siji kursine papat. Nomor loro rada rono. Piye? Nah, nek ning dapur biasanya ya enek rak dapure. Oh, iki dapure ya komplit. Iki nggon adae piring-piring bersih ngisor. Dhuwure cuci piringe. Lah iki wis komplit, Mas. Komplit piye? Oleh kran, oleh selang pembuangan. Bonusnya kuwi? Bonus. Yo. Lah iki rak piringe sing sik kotos-kotos utawa sik teles. Oh iya tah jamne Mas iki. Tengahe gawe magicom, Mas. Magicom tengah kuwi. Tengah gawe magicom, sebelah sini gawe kompore. Dua tumpu pas iki. Oh, masuk iku ya? Wis tak ukur. Oh iya, cocok. Ngisore enggak ada rak baskom wajane. Dadi jipuk ning kene, masake ning kene. Yo, berarti komplit Mas iki ya. Komplit, warnane yo ireng, motife yo enek marmere, Mas. Serasi mbek kengke ya. Yo. Ini paket piro Mas nggih? Paket dapur 5 juta wis gratis ongkir lah engko mbayare yo COD, Mas. Oh, COD? COD bisa. Lah omahku lu adol Mas. Brebes kono lho Mas. Gak dirungokne lah. Piye to? Jawa Timur, Jawa Tengah ki wis gratis ongkir. Oh iya. Wis seluruh lho ya. Seluruh kuwi? Mas omahku nang gunung kono lho. Gunung ya pangkat tak terne teko. Oh iya. Cara pesen iki piye? Cara pesene koyo biasane ning bawah bio profil wis lengkap. Derek ngetul wis terhubung karo Mas. Cocok Mas ki ya, no. Cocok. Paket 5 juta dapat 2 barang ready bolo.